Corno, Ndi ya? piye? Oh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Kok dijukuri genteng terus kuwi apa? Kancik Ya resapan. kan butuh ya kan nasta'in binas siratal mustaqim. Siratal Kancik iki ladzina nek an'amta 'alaihim ghairil pecor. maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mas mau SPS to dicor terus piye? Mau SPS iki dang-dangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du faqala al-musannif wal imam al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawiki satu fasa. Wattafaqulan sepakat sapa para imam madzhab ala annahu ing atase sak temene saan la yasihu mboten sah ali i'tikaf napa i'tikaf illa bin niyati kejaba kelawan niat kudu diniati. Sing dadi persoalan wa hal yasihu lan apakah sah apa i'tikaf bi ghairi saumin tanpa poso. Ora. Qala Abu Hanifah ndika sapa Imam Abu Hanifah wa Malik lan Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad la yasihu boten sah apa i'tikaf golonganmu Mas Ora. apa i'tikaf illa bisaumin kecuali kelawan saum kelawan poso Ngono masjid anu kantor. misine beda. Wa qala Syafi'i lan ngendika sapa Imam Syafi'i ngendikane yasihu sahaba itikaf bi ghairi saumin kelawan tanpa poso walaisa lan ora ana lahu iku kaduwe imam iku kaduwe itikaf inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i apa zamanun muqaddarun waktu muqaddarun kang den tentokno ndak ada waktunya sak karepe wis wa huwalan utawi kaule Imam Syafi'i niku wau bahwa iktikaf mboten nonton waktune waktu tertentune al masyhur inggih menika kaul ingkang masyhur an Ahmad saking Imam Ahmad wa an Abi Hanifah lan iku saking Abu Hanifah riwayatane utawi dua riwayat dahuma ingkang utawi salah sijine saking dua riwayat dari Abu Hanifah niku ya juzu angsal ba'du yaumin apa sebagian dino utawa ya juzu angsal apa itikaf ba'du yaumin setengah dino berarti 12 jam ya 6 jam atau 12 jam 6 ya setengah dino ya 6 jam toh luwih teko iku Ora oleh. luwih oleh ya ya luwih Ora oleh oleh. loh ya nemen oleh minim lah iku Mas. Itikaf kurang teko 6 jam itikaf cap apa Mas? Ya justru oleh, Pak. Lah iki lho tingkatane. Oleh, Pak. Nah, iki lho terusane. Wasani atulan utawi. 6 jam iki Kowe iki itikaf apa nganggur. turu ning masjid iki. Iki nganggur apa nemen-nemen to kon sawi. Iki lho sing nemen. Riwayat sing nomor 2 iku lah ya jujur mboten angsal apa itikaf akola ing dalem mangsa ingkang kurang min yaumin walailatin kurang teko sedina sewengi lho 24 jam ndung mau piye iku batas minimal iku Mas kayak toleransi sampeyan mulane ana perkara nek bojo izin iktikaf terus diizini iku apakah yang pihak si laki-laki boleh melarangnya atau tidak soalnya sing wengi Mas bayangno lanang wis kono niat jare wingi di sini bareng saiki aku ape digarap lho piye kan ndak sah itikaf ini ambek hahihe itikaf ambek hahihe kecuali kalau metode kayak wong Hindu-Hindu kae itikaf ini ya bojone dhuwur kene wah asik itikaf yo itikaf sapa iku 15 dino ngono sampe dicepne kaya Kang Jen yo gak iso itikaf ngono gak tepak yo
Mane pikiranku nang ndi iki. Gara-gara kuwi. Terus. Mataku malah. Gak tepak iki, Mas. Wis to. Dudu aliran awake dhewe. Kamu itikaf itu aliranku. Wah, dalan utawi menika kaul minim gak oleh kurang teko sedina sewengi niku mazhabu Malikin, mazhab Imam Malik. Walau nadharo lan andai kata nadhar sapa wong. Nadhar iktikaf. Syahron saulan biainihi. Maksude biainihi niku ditentokne wulan Rejeb ngono Mas. Muni ngono maksude biainihi. Lazimahu mutawalian. Lazima moko wajib huteng man lazima moko wajib apa iktikaf huteng eman mutawalian hale berturut-turut. Maksude Juni kok Juni. Bulan Maulud aku nazar iktikaf. Moko sak bulan Maulud iku kudu runtun. Ngoten. Fa in akhalla biyaumin moko lamun gotang sapa wong biyaumin kelawan sedina. Qadha moko ngodhoki sapa wong mak ing napa kemawon taroka ingkang ninggalna sapa wong. Huteng niku emah bilittifaqi kelawan kemufakatane Imam Mazhab. Illa kejaba fi riwayatin ing dalem satu riwayat an Ahmad saking Imam Ahmad. Fa innahu krana sak temene Imam Ahmad yalzamuhu iku wajib fa innahu krana sak temene wong ngono wis yalzamu iku wajib huteng wong al-istinafu apa ngawiti ket awal. Enggak kongkon ngondoki malah kon baleni ket awal ngono godang sing siji. Entuk 29 dina durung pas akhir bulan lah kok godang aku. Baleni neno nek melok iki. Angel iki. Beda nek kasuse nazar tapi bulane mboten biainihi. Wa in nadzara lan namun nazar sapa wong i'tikafa syahrin. Ing i'tikafi saulan mutlakon secara mutlak gak disebutno bulane jaza moko wenang inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i ayat dia apa yen tong nekani sapa wong bi kelawan i'tikaf mutatabian hale berturut-turut awa mutafarriqon lan terpisah-pisah. Jadi pokoknya jumlahnya 30 wis. Saiki sing i'tikaf nyicil. Oh, kurang-kurang dino neh. Ah, meren. Budal nih megawe iktikaf nih sedina ngono terus ya. Seminggu. Heeh. Cek nih Mas kayak duwen-duwen Mas menawa ditakoni. Lha iku meneh Abu Hanifah iku apa iki? Pokoke lan ngendika dawuh sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah. Ora usah ndelok naskah sampeyan. Jelas iku. Wa Malikun lan Imam Malik yalzamu wajib apa atatabu berturut-turut. Nek jare Abu Hanifah tetep masih nek wis iktikaf syahrin masih mutlakon tetap wajib tatabu berturut-turut. Wa an Ahmad lan niku saking Imam Ahmad riwayatane utawi dua riwayat. Sing siji ngomong oleh gak tatabu, sing siji wajib tatabu. Nek mutlak. Nek biainihi lazimahu mutawalian wis bil ittifaq. Wa tafakulan sepakat sapa para imam mazhab ala anna man ing atase sak temene wong nawa kang niat sapa man i'tikaf yaumin bi ainihi ing i'tikafi dina bi ainihi kelawan aine dina duna lailatihi duduk wengine. Nah, sepakate niku annahu sak temene i'tikafe wong niku au yasihu sah illa kejaba malikat Imam Malik. Ku niate mek sedina tok. Terus manten ngoten Imam Malik nek Imam Malik fa innahu krana sak temene Imam Malik kala niku dawuh sapa Imam Malik la yasiku mboten sah apa itikafe wong niku wau hatta yudifa sampai yen to nambahno sapa wong alailata ing wengi ilal yaumi nang dinane wong sing dinadari iku mang. Kudu ambek wong ngene. Wayahe hahi he. Mau niate sedina tok lho. Wong ngene kongkon nambah nih pisan. Oke. Walau nadar andai kata nadari sapa wong i'tikafa yaumaini ing i'tikafi rong dina mutatabiaini ingkang berturut-turut lam yalzam moko mboten wajib huteng wong inda Malikin miturut Imam Syafi'i wa Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad
Apa i'tikaful lailati ng'iktikafi wengine allati kang bainahuma ana ing antarane rong dina iku. Nazar rong dina i'tikaf. Wengine gak usah no. Ngono ya Imam Syafi'i. Lah nyapa? Ngaku nazare rong dina tok ya dinane ya apa ya. Nek wengi Mas beda. Wengi ya wengi. Ma'an ing dalem barengan utawa hale barengan. Faqala Abu Hanifah lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah. Ngendikane niku yalzamu itikafu yaumaini wa lailataini. Abot iki Abu Hanifah kudu ngaren men yalzamu wajib utang wong niku wau nek wis nadari rong dina berturut-turut. Apa itikafu yaumaini ngitikafi rong dina wa lailatani lan rong wengi sak wengine. Aku ngerti jane karo Abu Hanifah. Apa? Ben wong ngrasa itikaf, ora sana tenaga. Iya. Ngapa tuh mbak lakoni ngono. Lah iya. Karo abone Pak mesti ngono. Kerja ae kerja. Kerja. Cocok aku. Aku ngerti karepe. Ngerti karepe. Wa walan utawi niku wau kaule Abu Hanifah niku al-asahhu ngene kol sing langkung sahih inda ashabis Syafi'i miturut murid-murid Imam Syafi'i. Pun iki sik itikaf tok nih Mas, sampai bab kaji Mas. Iya. Pun sampe niku mawon sing hahihe dereng medal ning hahihene. Aku ruwet aku nek maine ana itikaf kok masalah hahihe dibahas bisa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahil Fatihah. Amin.